ngintuli pancen ndablek ndak umum. Wis tak omongin kat biyen tak penging nampa pelanggan berandalan panggah. Pomene sing kaos kuning ge, nek ndelok potongane kaya ngono mesti sak-sakane pil ge. Wong kuwi karepe piye to? Iya. Ora genah kalian. Tas kumat paling. Beh, lawang kabeh mbok tutupi. Terus ki kok metu mbok lewat ndi, Ek? Iya ya. Mangkane ndang metu wae. Ndang, aku sak dinteni ki lho. Lah kok kurang tak ombe ki lho Mbak Mindul. Lah ya ndang ombenan warungku sak tak tutup ki engko. Ya ampun, jek parah sih, Bos. Lek cangkemku mlocot terus piye? Yo bang sing mlocot cangkemmu, Ndang. Apa iki, Mang? Jaremu warunge los. Lah iso ngopi urung diombe doyak. Peh.